Nantu sagunging kahurmatan mugi rahayu ingkang sami pinanggih wonten sasana pahargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapak Sarno sekalian ingkang parang lenggah wonten ing Dukuh Suradadi Desa Tarubatang ingkang tuhu winantu ing pakurmatan Bapak Ibu para tamu yang tuh kinurmatan sadiringipun lan tamaning tata upacara kebareng kapratitisaken modini kasuwanaken santika Bapak Ibu para tamu langkung rumiyin para kadang sekar langit campur sari ingkang mijil saking Dukuh Kembang Sari Desa Priyan Kecamatan Musuk Kabupaten Boyolali ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Adi Mas Suparmanto. Wonten siang prayogi mundi dawuh timbalan saking panjenenganipun Bapak Sarno Saribit Garwo ingkang kepareng badhe anggregengaken swasana pahargyan ing siang menika sumawana ndherekaken lenggahipun Bapak Ibu para tamu sekalian sinartan angaturaken suka panglipur lumantar lagun campur sari gending-gending jawi ewan dini sekar langit ing siang meniko anganti widuati wonten sekawan setunggal mboko setunggal keparang badi sowan ngabiantoro wonten sowan diko bapak ibu para tamu sekalian keparang kawiwitan datang sowanipun mbak Uut sekar langit campur sari tumuli sumumbul sowanipun gendok ayu Dwi Astuti Yeah.
sesuwanipun gendok Niken Hapsari. Wekasan anak ayu jliteng Suryati. Sampun sameto ing gatis saweke karya Sekar Langit Anglara Pakene Widuwati ingkang kepareng badhe ngaturaken suka panglipur. Morwakani suwanipun para kadang Sekar Langit Campursari kepareng badhe ngaturaken salam pambuka Campursari Sekar Sekar Langit. Salat kinarya wajib poso.